Tok aman iki. Ki bos mesti seneng iki. Zaman saiki iki lek ra bakal gawe ngene iki. Ora komanan barang. Direwang koyo ngene sik kalah kok. Arepe gur manualan. Tak golekane sik. Wah, si bos nelpon. Halo bos. Gimana kondisi stok hari ini? Masih ada bos. Paling cuma 50%. Kalau sudah tidak cukup, segera cari solusi. Siap. Aduh, ono si bos ya. Gak ngerti wong nyantai apa bos, lagi leren dilute wis kon mangkat maneh. Hah. Oke Google, tunjukkan kepada saya titik koordinat 2.5 Lintang Selatan. Lokasi terdeteksi sebagai rumah Morondo. Loh, salah. Oke Google, antarkan saya ke titik koordinat 3.5 Lintang Barat. Itu rumah Pak Slamet. Apakah Pak Do mau membeli gorengan? Kok tahu Google? Temennya apa bertanya? Ya kan kamu nanya, bukan saya yang bertanya. Kecuali saya yang bertanya, baru kamu nanya. Tok aman iki. Ki bos mesti seneng iki. Halo bos. Lokasi terpantau aman. Siap eksekusi. Oke. Zaman saiki iki lek ra bakal gawe ngene iki. Ora komanan barang. Direwang koyo ngene sik kalah kok. Arepe gur manualan. Tak golekane sik. Wah. Iki lokasine mending iki. Wah, sip iki. Wes, jelas. A1. Oke. Kita koordinat ketemu. Siap, kunci. Eksekusi. Halo bos, titik koordinat sudah ditemukan. Ya udah eksekusi di sana ya. Oh, langsung mau pegur enek uang. Siap eksekusi. Oke. Siap. Siap eksekusi sesuai titik koordinat.
sesuai koordinat ning kene iki, kene. Oke, wes eksekusi. Oke, aman ini. Gas. Wes, sip, masuk iki. Kompor itu seneng. Mana ada usaha, di situ ada jalan. Sukete lemu-lemu, wedhusku seneng, juraganku ya seneng. Barang ready, nelpon bos dhisik. Halo bos. Halo, piye? Barang wis ready iki. Oh ngono, wis ready. Sama nengok sik ya. Garek ngingok lho, gampang garek ngingok ngene tok lho, wis ngingok iya aku. Wah, ketok iki bodoh wis kena dipanen kok, Bos. Lah wong ya wedhus kuwi lek bendina dipakani ya mesti ndang lemu. Lek wis lemu gendang kena didol, kena digawe sambung urip ngono lho karepku. Lah. Wis ning kene tibake. Kowe dadak telepon lho kene kono ae. Setiap kali embun mulai turun hingga matahari tenggelam berganti rembulan, selalu bersama, selalu sepi, berbagai kenangan